kowe mundur. Mundur piye? Hah? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Eh, aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejekan, iki ora arep dadi regejekan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Heeh. Eh anu ya, eh anu nggih. Geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Ora ngetokne nang ngono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai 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 jengkol anu diutus bapak kan boyong ndara werku ndara ndara Janaka. Yo terus geger geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho. Kowe iki perang karo Kurawa? Eh anu iya. Eh ana. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa terus? Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora ngeleng to. Wedian. Wah, la elok, Temen. Ing ngatasé mung batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra mung piyai sing tak kalahke piano ae tak dol. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa e? Kowe ngapa, lho? Melayu nanti sana tiga orang nyono nek nasib yang awak itu yang ngayongin ngapa jane mbok terus terang nek kira-kira orang kuda lagi ngandak ke anak-anak giatut kau jontor-jontor sana terus kau nyebar gula ya awak itu orang sawat dulu. Kowe mungsu wong tuane Gatot kok contor-contor nek cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Dirah di tempat. Gerak. Kobrak. Balik kanan. Gerak. Yo kancane kisik kula Petro Gareng toko yo celeng modiar mempertanggungjawabkan kowe rene ora nesu ya Pak ha Pak ora nesu iki mau kan men guyon. Mel. Ora nesu ta. Alhamdulillah. Guyu ter. Ya wis syukur. Asem iki nutupi cangkem iki ben mlumpukke idu. Bagong, halo Pak Guru. Orang mlebu pirang dino? Telung sasi, Pak. Saya aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Orang mlebu kok telung sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu telung sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu, perono perlu. Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabe apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Hameng seragamnya terus kok orang mlebu telung sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima orang mlebu.
ketinggalan pelajaran. Sinau? Sinau, Pak, murid teladan. Mm-mm. Aksara Latin ono piro? Kula ngapalke aksara gedrik ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ono piro? 6 likur.